ngadon ko ake-ake luro sing ganteng ba ya? Ya iku wong wadon sih loro kang ganteng bae pengen Ya kita ya ganteng makenen. Ira-iranya blesak sih, pantesan langsung demen. Bagian blesak ka sing penting bisa gawe anak. Iku minggir ro. Iya, ayo. Bagian minggir iku. Kredit. Ayo Ah. pada Kalak iku. biasa mabar. Jember ba ngomong karong budak Gus sih. Balik lah. Cih. Bul resi daw gamene langsung lunga. Iya, daw main langsung nungaman nih. Yo. Mending kita lunga daripada ang disayang kang lunga.